Halo, dipun tepungaken nama kula Antum Pamesti NIM K421709. Ing kene aku bakal menehi tutorial carane gawe dadu mondoswara. Dadu mondoswara iki ana ing materi Aksara Jawa Sandangan Mondoswara kelas 10 SMA. Sugeng ngamirsani. Sadurunge gawe, dhewe siapke dhisik bahan lan alate yaiku ana lem, ana gunting, ana spidol, ana penggaris lan kertas. Kaping pisan, gambar pola kubus ana ing Sawise digawe pola kubus, banjur kolom-kolom ditulisi aksara mondoswara, yaiku ana cakra, keret, wa, ya, lan la. Yen uwis, polane kuwi mau digunting, banjur dibentuk kubus. Dadi bentuke kaya ngene iki ya. Carane main, dadu kuwi mau diuntalke. Banjur aksara mondoswara sing ana ing dhuwur, saka para siswa bisa nggawe ukara saka aksara mondoswara kasebut. Yen siswa entuk kolom mardika utawa bisa milih, tegese siswa bisa milih gawe ukara saka aksara mondoswara sing pingin digawe ukara saka siswa kuwi. Permainan dadu mondoswara iki bakal rampung yen kabeh siswa wis bisa ngrasake permainan nganggo dadu mondoswara iki. Dene penilaian saka guru bisa didelok siswa kuwi bisa gawe ukara saka sandangan mondoswara kang acak saka dadu iki. Sampun cekap, matur nuwun.